Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, ibu, bapak, titik. Neng Mas ya, bapak-bapak esitik muga-muga ora kalah semangat kali ibu-ibu neng nggih, Pak nggih. Bu, Pak, sepindah malih Deka Rida ulun salam datang panjenengan dijawab sing luwe banter kompak tur ajalal ikhlas ngeten nggih. Niki tasih semangat to? Tasih Mas ya panas semangat nggih, Bu nggih. Nggih, Pak nggih. Nggih nyuwun pangapunten Deka Rida telat. Soale dalanane padat ngono. Ya muga-muga napa niku panitiane ora kecewa ngono. Kali nek panitiane kecewa ki ya berbahaya. Soale iso-iso bayarane karidat dipotong. Ya muga-muga ki ora dipotong ning malah syukur ditambahi. Pindah malih kula ulun salam dhateng panjenengan dijawab sing luwe banter kompak tur ajalal ikhlas ngeten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim minal aidin wal faizin kulu ammin wa antum bi khair. Qalallahu ta'ala fil quranil azim. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala aydan Bismillahirrahmanirrahim. Allah ngoten nggih. Sing banter kompak ikhlas ke nun sewu jenengan jawab Mas yo muk jawab Allah ganjaran. Makanya benjenengan oleh ganjaran luwe tambah masih yo sepele tetap semangat Allah ngeten nggih. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'ba wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Hai manusia sing orang sing ora manusia ora hai jenengan menungso napa mboten? Mboten. Oh menungso. Lah krungu ku mboten kok. Nek tara pancen jenengan niku menungso dihai kalih Gusti Allah kudu dirungokne, nggih Bu? Nggih Pak nggih. Hai manusia, sesungguhnya kami-kami Allah menciptakan kamu, kamu manusia dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling kenal mengenal. Ben podo kenal, ben podo saling menyayangi, saling mencintai, saling mengkasihi, saling menghargai, saling menghormati. Ora saling menghujat, saling mengkafirkan dan saling menyalah-nyalahkan boten. Makane kan saling kenal mengenal. Inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'aliman khabir.
Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Dados Bu, Pak, sing jelas. Menungso sing paling mulia monggo ing Gusti Allah niku, orang yang paling mulia di hadapan Allah itu ora krono pangkate, ora krono bandane, tur ora krono rupane. Ning krono napa? Wong sing paling mulia, wong sing mulia monggo ing Gusti Allah niku nggih menika wong sing manut kalian sedaya perintahipun Gusti Allah lan nyedohi sedaya laranganipun. Nggih menika dadi wong sing iman lan takwa. Takwa niku tegese takut, takut maring Allah Subhanahu wa taala. La iman awake dhewe dadi wong iman, awake dhewe dadi wong Islam sing manggon dateng Indonesia, kita sebagai umat Islam yang berada di Indonesia menjadi warga negara Indonesia yang baik. Marilah sebagai tanda bukti, sebagian tanda iman kita adalah yaitu dengan mencintai tanah kelahiran kita yaitu Indonesia. Yaitu mencintai tanah kelahiran kita yaitu Indonesia. Makane NKRI ini ku harga mati. Sekali NKRI tetap NKRI, sekali Indonesia tetap Indonesia, Pancasila Jaya Sentosa, begitu juga Bhinneka Tunggal Ika. Allahumma amin amin ya Rabbal Alamin. Sinar matamu tajam namun ragu, kokoh sayapmu semua tahu, tegap tubuhmu takkan tergoyahkan, kuat jarimu kala mencengkram, bermacam suku-suku bangsa bersatu dalam cengkrammu. Angin genit mengelus merah putihku yang berkibar sedikit malu-malu. Merah membara tertanam wibawa, putihmu suci penuh karisma. Pulau-pulau yang berpencar bersatu dalam kibarmu. Terbanglah Garudaku, singkirkan kutu-kutu di sayapmu. Berkibarlah benderaku, singkirkan benalu di tiangmu. Hei, jangan ragu dan jangan malu, tunjukkan pada dunia bahwa sebenarnya kita mampu, bahwa sebenarnya Indonesia mampu. Lo niku lo tepuk tangannya mana dong? Jadi bahwa sebenarnya Indonesia itu mampu, asalkan tidak pandang bulu. Loh, lah bulune sinten? Sing dimaksud tidak pandang bulu niku ora ndelok kuwi mbah sugih, mbah melarat, mbah ayu, bagus, mbah elek, mbah duwe pangkat utawa ora, mbah agamane Islam, Kristen, Hindu, Buddha, Katolik lan sak liyan-liyane, asalkan kok mau bersatu, insyaallah Indonesia maju. Allahumma. Makane nek pengen Indonesia jaya sentosa, itu kuncinya satu, yaitu bersatu, menjalin, menghormati adanya perbedaan. Neng ironis, ironis, seharusnya kita sebagai warga Indonesia, khususnya wong Islam, wong Islam manggon datang nih Indonesia niku Bu, marilah kita harus saling menghargai. Sebab nopo? Agama Islam itu adalah agama saling menghormati, saling menghargai, penuh dengan kedamaian dan penuh dengan kasih sayang. Agama Islam niku mboten agama penuh dengan ancaman lan peperangan kafir-kafiran, mboten. Neng Islam itu adalah Islam agama yang penuh dengan kedamaian, kasih sayang dan saling menghargai. Neng sanyoto ironis deh ironis, masya Allah zaman saniki akeh menungso podo-podo seneng saling menyalahkan. Manusia di zaman sekarang ini banyak yang suka saling menyalahkan, saling menghujat, saling mengkafirkan. Itu disebabkan apa? Itu disebabkan karena adanya perbedaan. Perbedaan adanya pemahaman, perbedaan dalam olah pikiran. Makane Bu, Pak, awake dhewe niki kudu sadar. Gusti Allah niku lho gawe donya lan sak isine niku beda-beda.
ora enek sing padha ana ayu, enek ganteng, enek elek, enek wong enom uga ana wong tuwa, ana sugih, ana mlarat, ana pejabat, ana masyarakat. Nggih napa nggih? Ana awan ya ana bengi. Lho niki lho perbedaan. Kita harus sadar kehidupan bisa berputar, bisa berjalan itu karena adanya perbedaan. Makanya marilah kita semua bersatu, bersatu di dalam perbedaan. Lo nyuwun tulung kalau mau dari ini perbedaan pada diringi kalian grup musik mari kita. Mangga. Semua berbeda, ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Tentu begitu juga dalam jabatan ada tingkatannya. Ada yang rendah, ada menengah, dan ada yang tinggi pangkatnya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar ada kehidupan bisa berputar, berjalan. Konglomerat pasti tak ada pemerintahan. Kalau semuanya orang pangkat, lalu siapa yang mau bekerja? Kalau semuanya orang kaya, pasti tak ada pemerintahan. Karena kalau semua atasan, lalu siapa yang jadi bawahan? Kekayaan serta jabatan tidaklah merupakan ukuran. Semua berbeda, ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan. Untuk begitu juga dalam jabatan ada tingkatannya. Yang tinggi pangkatnya, agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berjalan. Miskin atau
konglomerat pasti tak ada yang pembangunan. Kalau semuanya orang pangkat, lalu siapa yang mau bekerja? Kalau semuanya orang kaya, pasti tak ada pemerintahan. Karena kalau semua atasan, lalu siapa yang jadi bawahan? Kekayaan serta jabatan tidaklah merupakan ukuran. Yang di depan Tuhan memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar ada kehidupan bisa berputar berjalan begitu juga dalam hal jabatan ada tingkatannya. Ada yang rendah, ada menengah, dan ada yang tinggi pangkatnya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar ada kehidupan bisa berputar berjalan. Tepuk tangannya mana dong? Yang jelas kita harus mencintai tanah kelahiran kita, karena itu adalah sebagian tanda keimanan kita. Hubul watan minal iman, mencintai tanah air adalah sebagian daripada iman. Oke, Bu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dumateng sedaya mbah yai ingkang insyaallah saged madangi ati umat lan santri ingkang kawula ta'zimi. Dumateng Mbah Haji, Ibu Hajah, ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah, ingkang kawula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng para sesepuh aji sepuh ingkang lebet ing sesuruh, ingkang insyaallah donganipun tetep ampuh, ingkang kawula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng para nayuka pangembating praja satriyane negari, khususipun tumandhuk dumateng nggih menika Bapak Lurah. Ugi sedaya perangkatipun ingkang kula mulyakaken dumateng Bapak Kapolsek Babinsa ingkang kula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng sedaya panitia penyelenggara acara dalu napa siang niki ingkang kula mulyakaken ugi dimulyakaken dening Allah. Dumateng para ustad ustadzah ingkang pinaring ilmu lan pitedah kagem para bocah-bocah kersane dadi bocah sing bener genah lan manfaah. Sebab sanyata ana sing ora manut, sanyata dadine ya ora genah, ketoke jarene ngakune pamite sekolah jebule ora gadah ora genah, akhire dadine gladrah. Weruh-weruh lah kok weruh-weruh wetenge jembluk gedhe ternyata gembol bocah. Alhamdulillah kok padha keplok-keplok iki ning kene ya enek ngono kuwi. Oh kathah. Layak diblasukne alhamdulillah. Buanter pak kamangka salah. Nggih naundu bilah. Ketoke alhamdulillah semangat, ketoke bangga bombok. Dumateng sederek-sederek sedulur-sedulur, wong endek ora iso dhuwur, dadi mbok endek mbok dhuwur, mbok ayu mbok elek, mbok sugih mbok mlarat, ngelingono sanyata mati omahmu ya muk ning kubur. Pramila ayo manuta dawuh Gusti Allah, ayo dadi wong sing ahli syukur, aja dadi wong sing ahli kufur. Oke. Oke, dumateng ibu-ibu lan bapak-bapak, dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, wis cedhak ora gelem lebu. Pramila ingkang tasih dateng Jawi, kawula aturi mlebet dateng mriki mirsani pengajiane Dek Karida sing ayu tur imut-imut iki. Bengok-mok sajake ngwenyek ngono saja. Dumateng
sedaya mboten kesupen dumateng ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, mbak-mbak ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah kanthi izin saha ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, kita sedaya saged silaturahim kanthi selamat rahayu wilujeng mboten wonten aral alangan setunggal punapa. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanthi selawat Nabi, mugi-mugi kita tetap dados umatipun lan benjing pikantuk syafaatipun utawi pitulunganipun ing dinten yaumul qiyamah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, sakderengipun kula badhe nyuwun pirsa, Bu. Halo. Nek kula muni halo jenengan jawab hai. Nek karo damuni hai jenengan jawab halo. Ngono diwalik. Oke. Halo. Hai. Kula nyuwun pirsa, sakderengipun panjenengan natas pirsa kula napa dereng, Bu? Oh, dereng. Sedaya kemawon khususnya kangge mas-mas kan mas-mas pakde-pakde mbah-mbah, mumpung niki tasih bulan Syawal niki kula badhe elek-elek padha-padha ngelekne kangge mas-mas pakde-pakde mbah-mbah sing senengane ngombe arak oplosan termasuk nyandu obat-obatan terlarang koyok pil koplo, pil cengo, pil gedek, pil koclo, pil kentuk khususnya wis ngono kuwi, khususnya niku sing nembe ngetren jenenge pil ekstasi kalian narkoba. Monggo to monggo, mumpung niki tasih bulan Syawal dang podo syabak napa dang podo sadar, marilah muhasabah introspeksi mawas diri mulat sarira hang rasa wani dandani diri pribadi ngelingono sanyata menungso niku sedaya menungso niku mesti bakal ngalami sing jenenge tiba apes lan mati. Nggih napa mboten? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kagungan nyawa kuwi mono mesti bakal mati. Sebabe napa? Mati niku hukume wajib. Tegese gelem ya mati, ora gelem ya tetep mati. Aina mata kuno yudrikum wala kuntum fi buruji musayadah. Di mana saja kamu berada, kematian akan mendapatkan kamu sekalipun kamu di dalam benteng yang tinggi lagi kokoh. Nek wayahe mati ya tetep mati. Termati niku ora semayan. Tekane sak wayah-wayah saged mawon. Lho, Karida ngomong saged mawon. Panjenengan rumiyin dek Karida kenton. Lah napa diwalek? Diwalek dek Karida kenton panjenengan rumiyin. Lah sepenting kan wis tak walek. Sing jelas sedaya masalah mati niku ora enek sing ngerti tekane kapan, makane mumpung awake dhewe niki tasih longgar, kalian Gusti Allah tasih diparingi waktu kesempatan, marilah kesempatan kita gunakan dengan sebaik-baiknya untuk berfastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Ngomong perkara babakan mati, para wali-wali songo, Bu, Pak ninggal ninggal elek-elek kanggo menungsa jaman sakniki ngelingake perkara babakan mati. Makanya para wali-wali songon damel tembang tembang megatruh, tembang pocong, tembang turi-turi putih niku minangka tembang kanggo menungso pangiling-iling kudu tansah eling marang mati. Senamar setunggal tembang megatruh, megatruh niku sapa saka tembung pegating roh, pisahing roh saka raga, sakharutul maut bar megatruh dadi tembang pocong. Nek wis pisah roh saka raga dadine pocong, tegese dadi pocongan. Lho. Tembang megatro tembang pocong ngomong perkara babakan mati termasuk tembang turi-turi putih. Lho. Turi-turi putih ngertos napa mboten, Bu, Pak? Pripun jale? Turi putih niku lho. Turi putih, turi putih ditandur. Jane ya iso nek ngono kuwi. Mbok ya nek ngono bareng-bareng purun nggih, Bu.
bareng-bareng nggih, Pak nggih. Heeh, yo tak itungi. Siji kompak banter, oke? Ji re lu. Turi putih ditandur ning kebon aku. Ana slere tiba nyemplung, Mbok Ira kembange apa? Turi putih ditandur ning kebon aku. Ana slere tiba nyemplung, Mbok Ira kembange apa? Mbok Ira kembange apa? Mbok Ira kembange apa? Tepuk tangannya mana dong? Tak turuti le. Nek penasaran sok ngundang maneh. Ora larang. Paling ya sapi sitok. Iya ndak lu. Loh, tapi nek tak tanapa nek tara diniati insyaallah ya murah. Loh, Bu. Walah, karidaki lho. Regane sik murah daripada bokonge Mbak Inul Daratista kala. Mbak Inul kalau mau wer 100 juta karida wis nyanyi, ceramah, engko yo ndalang. Loh, sapi situr enek 50 juta. Tapi sita ngono lho. Makane ngono aja di maksud iki karida kan ya napa berkarismatik iso napa-napa makane ya karida iki napa aja dilonglongi aja di nyangae ngono lho maksud iki. Terima kasih Bu, terima kasih. Neng alhamdulillah pengajian dalu niki ora enek sing jenenge napa siang niki ora enek sing jenenge nyang-nyangan. Panitia niki lho pinten Mbak Karida sapi setunggal. Siap. Lho. Piye to malah krungu kabar jarine sangune Karida ditambahi Mbah Lurah. Lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Turi niku tegese awake dhewe niku dituturi, diomongi. Tegese napa? Diomongi babakan napa? Menungso dituri, dituturi yen sak wayah-wayah bakal dadi turi putih. Bakal dadi turi putih niku tegese pripun? Tegese bakal dadi wong turu dibuntel mori wernane putih. Lho. Turi putih. Ditandur ning kebon agung, ditandur niku tegese dikubur ana jroning alam kubur. Ning kebon agung, kebon niku tegese tegalan. Tegalan agung sing subur lemahe, sing apik lemahe. Ning masya tegalan iki duweni lemah sing subur, duweni lemah sing apik, sanyata tegalan niki ora oleh didol. Ora leh didol sebabe napa? Sebab wis dadi kuburan. Makane kuburan iku diarani kebon agung. Ditandur ning kebon agung ana sleret tiba nyemplung. Ana sleret-sleret iki tegese ya wernane putih. Tegese putih niku ya mayit. Mayit gawe kain mori putih niku ya sleret tiba nyemplung. Nyemplung tegese nyemplung ning gone cempuri, ning gone kuburan. Mbok Ira kembange apa? Mbok Ira kembange apa? Mbok Ira kembange apa? Mbok Ira kembange apa, Bu? Ibu, Bapak, menungso niku nek wis mati dikubur ana jroning alam kubur, ibarate menungso niku nandur taneman. Nandur taneman, kula nyuwun pirsa, Bu. Jenengan nandur pelem ngunduhe napa? Pelem. Jenengan nandur telo ngunduhe napa? Telo. Termasuk jenengan nandur tebu tukule napa? Pari ngunduhe napa? Ya pari lah, tapi nek jenengan nandur menungso tukule napa, Bu? Nah, enten napa? Menungso kuwi. Basa menungso tukul menungso. Ya ngedeni kuwi.
raksa ditandur ana jroning alamku. Bertukule napa? Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Sanyata tukule ya mok trimo maisan. Lho niku tukule menungso niku ya mok trimo maisan. Maisan niku tegese omae sing pungkasan, rumah singgah yang terakhir. Pun paham nggih, Bu? Pun paham nggih, Pak nggih? Lho tembang turi-turi putih monggo. Awake dhewe kudu tansah eling marang mati. Awake dhewe aja nganti kedonyan. Janganlah kita hidup di dunia saking mencintai dunia sehingga lupa akan akhiratnya. Boleh saja kita mencintai dunia, asalkan kita harus ingat siapa yang menciptakan kita. Kita beribadah kepada siapa? Ingat siapa yang memberi nikmat kita. Kita harus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja. Monggo. Sik, ngene, ibu-ibune nek sing ngomong ngene nyanyi neh. Karidan niku diwelingi nek siang niki karida ngaji kon ngokehi leh nyanyi. Yo karida sendika dawuh siap lho. Suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, engkau pasti akan mati juga. Pasti ada balasannya. Baik.
dong. Ngomong malih perkara babakan wong napa mas-mas pakde-pakde mbah-mbah aja seneng ngombe arak oplosan, mendem arak oplosan sebab niku larangane agama. Niki enten prahmen wayang jenenge Pakde Karjo kalian Mas Kampret ditokne napa mboten? Nggih, semangat nggih. Oke. Oke, cagakan niki endi iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak yo Karjo ki nek uluk salam mbok dijawab sing luwe banter kumpak ngono lho Bu. Pak yo pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih niki saderengipun kula badhe ngaturaken Bu, Pak minal aidin wal faizin. Sedaya kelepatan lahir batin nyuwun pangapunten nggih Bu, Pak. Alhamdulillah. Nggih, darah tetep pangan. Nami kula niki Pakde Karjo. Ning kene ya enek sing jenenge Karjo. Ngurenek ya wis berarti jenengku limited edition ngono. Dadi aku tok sing duweni. Karjo, Mas ya jeneng kula niku Jawa saka desa ning yo enek maknane enten artine. Napa to Karjo? Karjo niku tegese pikire mekar wong sing bejo. Nggih, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh siang niki didatosaken tiyang ingkang bejo donya lan akhirat. Allahumma amin amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih, alhamdulillah malih niki kula tasih perkenalan. Kula niki kalian Gusti Allah ditakdiraken dados tiyang ingkang melarat. Ning masya kula kalian Gusti Allah ditakdiraken dados tiyang melarat, kula tetep bersyukur alhamdulillah. Sebabe napa? Sebabe dawe para mbah yai, wong melarat kuwi mono, besok ning gone akhirat. Khususe swarga. Swarga kuwi mono besok sing ngebeki ya wong-wong melarat. Ning wong-wong melarat sing aling ibadat. Dadi usna janto wong melarat aja nganti nglalekne marang ibadat. Besok ning akhirat khususe swarga sing ngebeki kuwi mono wong melarat. Tur wong melarat niku olehe mlebu swarga. Leh mlebu swarga niku 500 taun luweh dhisik. Bu, Pak, 500 taun luweh dhisik tinimbangane wong sing sugih. Lho. Tinimbangane wong sugih. Jangankan kok wong sugih arep mlebu swarga 500 taun dadak ngenteni wong melarat. Mambune swarga, ambune swarga tok niku lho, Bu. Wong sugih niku kudu ngenteni 500 taun kek. Ngenteni wong melarat mlebu ning swarga dikek. Lho, makane kula dadi wong melarat. Masya kula niki dadi wong melarat. Kula syukuri alhamdulillah. Kula kona'ah rima ing pandoming Gusti. Tur kula niki kalian Gusti Allah digawe rupa kula niki Allah. Rupa kula niki lho Allah. Ning masya rupa kula niki Allah nggih mboten napa-napa. Senajan ta rupa kula Allah ning nek saged ati lan kelakuan kula, ati lan kelakuan kula mboten nista. Mboten nista sebabe napa? Jaman sakniki niku kathah ketoke tata lahir rupane bagus, ning sanyata ati lan akhlake kaya wedhus. Enten napa mboten? Nu kathah. Ana maneh tata lahir rupane ayu. Rupane ayu isone mok macak karo napa nganggo wedak pupur. Ning sanyata nek bengi gaene ngluyur. Gaene ngluyur. Wero-wero kok keplok-keplok nah. Nek bengi gaene ngluyur wero-wero wetenge jeblok gedhi ternyata meteng nganggur. Weh, nek kene akeh ketoke. Oh Allah Masya Allah. Lah niku lho dadi tata lahir niku urung jaminan Bu, Pak, tata lahir ayu bagus niku urung jaminan nek ati lan akhlake ya bagus. Urung jaminan. Contoh lho contoh, akeh para pejabat zaman saniki. Para pejabat wis dadi konglomerat ning sanyata ya sik padha nekat. Senengane korupsi duwite rakyat. Kamoko omahe ya wis tingkat papat, jumlahe ya wis papat. Mobil mewah jumlahe sak merek mesti ya papat. Haji umroh bola bali ya wis ping papat.
bojone ayu-ayu jumplahe ya papat. Gumonku lho, gumonku kok kuat. Nek kuat ternyata ombenane jamu kuat. Dicampur karo granat. Enek sing kaget. Salahin gomblong. Jadi ini yang meledas lo, Masya Allah, terjaman saat ini niku kata pejabat naliko arep pemilihan senengane obral janji bareng kepilih bareng dipilih karo masyarakat janji-janjine lah kok lali enten apa mboten ngoten niku kata ning Mbak Lurah mriki mboten nggih mboten Mbak Lurah kok keplak-keplak. Mbak Lura, garwane pinten Mbak Lura? 3 3 badhe tambah malin apa mboten Mbak Lura? Mbak Lura, kok sing nyauri para masyarakat iki. Tambah malin mboten Mbak Lura? Insyaallah. Bulurah-bulurah-bulurae nggih, tumet napa mboten iki? Pundi bulurah-bulurae? Pundi siji? Heeh, lajeng pundi? Ketake Mbak Lurah sing ngapusi karida. Siji ngomong telu leh kemaruk ngono lho batinku. Mbak Lurah nalika jenengan napa pemilihan, jenengan janji-janji saniki sampun ditepati nggih Mbak Lurah nggih. Oh mboten gadah janji. Lah terus gadahi napa Mbak Lurah? Brengos niku nggih. Oh nggih. Intine Mbak Lurah nggih sampun nepati yang dijanjikan apa dereng, Bu? Bu. Oh sampun, alhamdulillah. Umpami enten sing dereng ditepati, mugi-mugi Mbak Lurah nggih enggal saged nepati janji Allahumma. Amin. Ya Rabbal alamin. Lho kuwi lho para pejabat-pejabat. Tur saiki akeh wong ngakune ketoke iman, ketoke ngakune Islam, ning sanyata ya muk lamisan. Sanyata kita yang ngakune Islam ning sanyata ora tau sembahyang enten apa mboten. Lho kathah tanggamu paling yo enek model ngono kuwi. Tur enek cerita ana anak lali lan wani marang wong tuwa, ana mantu wani lan lali marang mara tuwa. Enten apa mboten? Enten Masya Allah abiyoring lintang. Lintange panjer wangi akeh wong pinter senengane padha ngapusi akeh anak ning wong tuane kok padha lali mbok ya padha eling merka laknating Ilahi mbok ya padha eling murka laknating Ilahi. Selawatan purun Bu Pak. Allahumma saged. Ya monggo 1 2 3. Allahumma. Kelenting ana ora apa-apa. Allahumma sayyidina wa maulana daimatan salatan matan didawani mulkilahi. Penyanyi nih lagi teko. Alhamdulillah kene gak salah ya wis teko loro iki keloro ketoke. Penyanyimu pira ta Bro? Oh 7. Juwegek ya tenan. Alhamdulillah. Yo ben semarak ngono ya ora apa-apa. Alhamdulillah. Nggih, masyaallah. Jaman saniki niku lho rusak tatanan donya niku mergo pola tingkahe manungsane dhewe. Masih banyak manusia yang sudah diberi nikmat banyak oleh Allah Subhanahu wa taala, ora dadi wong sing syukur nikmat malah dadi wong sing kufur marang nikmat. Bukti nyata manungsa wis diwene nikmat, wis diwenehi penak, akhire kepenaan. Dadi nek sak penake dhewe
akhirnya mereka mempunyai hati keras bagaikan batu, buta matanya, tuli telinganya, derajat mereka lebih rendah daripada binatang. Buta tuli yang dimaksud datang mriki ora buta tuli toto lahir, buta tuli atinipun. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsyiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhallu ulaika humul ghafilun. Mereka mempunyai hati tetapi tidak mau memahami ayat-ayat Allah. Mereka mempunyai mata tetapi tidak mau melihat kebesaran Allah. Mereka mempunyai telinga tetapi tidak mau mendengar ayat-ayat suci Allah. Mereka seperti binatang, bahkan lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai al-ayah. Yang jelas di zaman sekarang ini banyak manusia yang sudah menjadi buta tuli, buta tuli.
Tuhan, sehingga tak dapat dengar peringatan dari Tuhan. Adanya diri ini bukti adanya Tuhan. Adanya alam ini bukti adanya Tuhan. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli kesombongannya. Mendengar peringatan dari Tuhan. Oh, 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 oh. Bocayu Rene, tak rabi gelem apa ora kowe? Lah nyapa wegah? Alekmu kowe. Ganteng koyo ngene, koyo Ridho Rama barang mbok arani ana. Yo, sapa sing gelem rabi karo aku ngacung Rene yo tak rabi. Lho cah cilik malah sing ngacung. Termasuk preman-preman ki desa ndi iki? Desa ndi iki? Dakor. Eh? Lah iya, dakor. Apa? Enggak. Yo sepurane, sepurane. Yo, preman-preman desa gajor. Gelut kambe aku Rene yo, aku jagoane gelut wong Medion yo, sapa gelut karo aku yo, maju wae. Tak srekel kabeh raimu. Yo, gelut karo aku sapa gelem maju wae, maju wae. Heh. Kampret. Bocah gendeng kocul ki ya awakmu kowe lho, Pret. Ala apa to, Pak De? Bodho-bodho barang kok dadak mendem gendeng kowe iki, ha? Ngene lho Pak De, rungono aku. Aku ki asine stres. Stres golek wedokan tak pek bojo ora enak sing gelem. Mumet aku stres, ora enak wong wadon sing gelem tak pek bojo. Stres aku. Makane ya tak playokne ning gone mendem wae. Ngene lho, Brad. Lah sapa sing gelem karo amakmu? Sapa ta sing gelem karo cah lanang? Wedi karo modelmu. Wedi karo kelakuanmu sing isane mok mendem karo gelutan. Ya ora bakal enek wong wadon sing gelem karo awakmu to, Pret, kampret. Ngene lho, Pak De. Tak omongi. Sek mending aku mendem ara oplosan daripada mendem jabatan. Ngerti ora, Pak De? Bedane apa mendem ara oplosan karo mendem jabatan, ngerti ora kowe? Lah apa bedane ora ngerti aku? Nek mendem ara oplosan sing ngombe ya mu aku dhewe. Cara aku bongko ya sing modar bongko ya aku dhewe. Cara dosa ya tak tanggung-tanggung dhewe. Lah nek mendem jabatan. Nek mendem jabatan, korbane rakyat akeh. Korbane lho rakyat akeh. Ki lho contone korupsi duit EKTP. 6 triliun kalo ala kae duwe digawe bancaan sak kanca-kancane pekok pindho kae. Wong golek dosa malah ajak-ajak ya kocluk ta kuwi. Ora ngelingi rakyat sing akeh padha ngire. Isih akeh sing padha butuh. Contone lho aku karo awakmu Pak De. Aku karo kowe iki lho ya butuh panganan enak karo omah layak ya ora. Jajal aku nono Pak De, aku ana. Makanya aku saya mending mendem ara oplosan daripada mendem jabatan. Ngono lho Pak De. Ngono ya Pret ya, yes kuwi bener. Kuwi bener ya Pret, bener. Neng, sing ngono ya wis ben ngono.
sing ngono ya wis ben ngono, sok ya bakal sok bakal nampa tiba apese dhewe. In asantum asantum li anfusikum wa in asantum falaha. Jika kamu berbuat baik maka kebaikan itu untuk dirimu sendiri, tetapi jika kamu berbuat jahat maka kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya. Dadi wis ta, yo ben sing ngono ya wis ben ngono, sing penting ngene yo pret, sing baku mumpung iki sik sasi, sasi Idul Fitri. Sik dina riyaya, sik sasi Syawal, ayo ndang introspeksi. Kowe yo ndang tobat. Mendeme yo dilereni leh gelut yo wis ndang dimereni, dilak dimareni. Nek tarah pancen pengen enek wong wadon gelem karo wamakmu, seneng karo wawakmu, siji-sijine kowe yo kudu tobat. Saiki dadi wong sing ahli ngibadah, sok to nek Gusti Allah ridho, sok tetep bakal petuk karo jodoni. Tobat ya pret kampret. Tobat tak, Dek. Iya, tobat. Gelem apa ora? Ning aku apa takon, Pak, Dek. Nek aku engko tobat, dosaku sok bakal di ngapura karo Gusti Allah apa ora? Ya bakal di ngapura. Wong Gusti Allah ki lho wis dawuh dhewe. Dawuh piye? La taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah, sesungguhnya Allah Maha mengampuni segala dosa-dosa. Dadi dosamu arep kaya apa nek kowe tetep gelem tobat-tobat tenan maring Gusti Allah, insyaallah dosamu bakal diampura karo Gusti Allah. Ayo gelem tobat apa ora kowe? Ya wis nek ngono aku tak tobat. Nek ngono kuwi arake diguak dike. Ya wis tak guake. Wes Pak De, saiki maca istighfar ping telu. Ping telu, ping telu. Astagfirullah ngal ngadim. Neh. Astagfirullah ngal ngadim. Neh. Astagfirullah ngal ngadim. Wes Pak De, wes alhamdulillah wes tobat. Ngene ya, Pret. Nek tara wes tobat nek karo modelmu koyo ngene ya ora matuk. Jajal raketa gawe kopiah. Ben ngetoki nek saiki ki wis dadi wong sing genah. Ayo salino golek kopiah ritak ora apa-apa. Ya wis nek Pak De tak salin dikek entenana aku ya. Iya, tak enteni ndang cepet gage. Iya wis lah ora apa-apa. Wis sepenting kowe saiki wis tobat ya, Pret. Iya Pak De suwun lho ya. Wis no, apa wis ngelekne aku ning dalan kebecikan. Iya ora apa-apa, Pret. Ngene, aku takon. Kowe wis sungkem badan ning gone mbokmu apa urung? Urung e, Pak De. Ya wis sing ngono ayo pisan mulih aku ya arep bodok apa badan karo mbokmu. Ya wis, nek ngono pisan ndang sungkem ning gone ibuke ya, pret kampret. Iya Pak De, ayo nek ngono ayo. Assalamualaikum. Leh angin nih Bu Antre. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh kampret anakku. Ya mbak. Iya leh kowe arep ene apa kok rene. Kowe wis suwi pirang-pirang dina ora muleh. Kowe saka ndi wae to le anakku cah bagus. Mbok, aku apik omong. Apik omong apa pret kampret. Mbok, ira-ira lupate kampret, mbok. Kampret jaluk ngapura ya mbok. Aku jaluk ngapura lahir batin. Aku jaluk ngapura mbiyen gawe ni misui awakmu mbok. Aku yang jaluk ngapura nek biyen gawe ni aku nyolongi duitmu. Aku jaluk ngapura ya mbok. Pira-pira luput. Aku jalo ngapura ya mbak, tulung ngapura nenangu nek dina riyaya iki ya mbak.
aku ya dongakno muga-muga enek wong wadon sing gelem karo aku, bo aku ya pengen rapi. Iya le, pira-pira luputmu wis mbok ing ngapura ya le. Ora apa-apa. Arep kowe misuhi mbokmu, arep kowe nyolong duitku ora apa-apa. Ya masih atiku gelo ora apa-apa le. Ning sak wayah-wayah nek awakmu arep misuhi mbokmu ya ijino kek ya le. Ijin piye to, Mbok? Jis petuk sungkem, sungkem. Ya maksudnya mbokmu ki ya ijin tak elekne aja nganti misuhi mbokmu. Tur nek kowe arep nyolong duwite mbokmu barang ya mending ijino aku wae. Engko rasa nyolong tak wenehi le pira-pira butuhmu wong aku ki ya tresno marang awakmu. Kowe iki anakku sing bagus dhewe pret kampret. Ya wis muga-muga tak dongakno muga-muga ndang petuk karo jodone. Gusti Allah ridho uripmu mulya, mulya donya lan akhirat. Amin. Matur suwun nggih, Mbok. Iya, ora apa-apa. Ya wis, Mbok. Iki ya arep enek tamu. Tamu sapa? Pak De Karjo. Oh, alah, Karjo lan ndi to wonge? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Karjo, kowe rene ya arep badan mbek aku. Iya, Mbok De. Aku rong badan nak neng awakmu, ya yes, aku badan ya Mbak De. Pira-pira luputku lahir batas, aku jalo ngapura. Ya yes, ngono sintine ya aku ya mbiyen ya tau nglarani atimu ngelok-ngelokne anakmu sing ora tau Jawa ngibadah. Ning aku ya asine ngomong, ngomong perkara marang kabecikan ben anakmu kuwi bisa dadi mbalik ning gone dalane Gusti Allah. Ya ora apa-apa, aku ya pira-pira luputku ya njaluk ngapura ya aja Karjo. Alhamdulillah saiki kampret wis oleh hidayah kok Gusti Allah, aku bersyukur. Ya wis lah, muga-muga dilebur ing dina riyo-riyo iki ya aja. Nggih, Pak. Ya, Mbak De, ya wis tak tinggal ning nguri dike aku apek nguyu. Wis ndang pinarak ngono nek-nek tamu ya tomponen dike ya aja. Ya, Mbak De, ya tak tunggonane. Ya wis nenono aku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe sapa, Nduk? Nyuwun pangapunten. Dalem niki Syahrini. Sapa? Syahrini, Pak De. Oh, Syahrini ya, kowe jenengmu Syahrini. Ya ya. Ya, Nduk, enek apa rene arep badan to? Nggih. Neng alhamdulillah saat ini kok kulo nggih petuk jenengan kok jelalah. Kulo nggih badhe madosi jenengan lho Pak De. Arep goleki nyapa lho Nduk Cayu. Ngeten Pak De, kulo mriki badhe napa curhat tenggene panjenengan. Curhat apa? Badhe curhat ngeten lho Pak De. Jenengan nek ngertos saking dandanan kulo niki, klambi kulo semlohe, jenengan saged to ngarani kulo niku napa? Ngertos nek kulo niku napa? Ya, ping genggek to. Nggih, tapi ya pun sakasar-kasar kok Pakde. Ya sepurane ya wong bloko suta wae kok ya. Terus piye, Nduk? Ngeten lho Pakde. Aslinipun kula niku senes ngeten niki. Kula niku lho siyen niku nggih berjilbab tertutup. Ning akhire kula niku enten masalah, akhire kula dados ngeten niki. Lah masalahe kaya apa critane? Siyen niku kula niku mantan TKI dateng Taiwan, mulih dateng Indonesia karep kula badhe rabi kalih pacar kula. Lah kok bareng mulih datang Indonesia. Ternyata pacar kula niku sampun rabi kalih gendakane. Putus harapan, putus cinta, putus asa, galau kula Pakde. Akhirnya kula niki gadah kanca, kula dijak teng Surabaya. Kula nggih manut mawon. Lah teng Surabaya niku kula dijak teng gene gang. Gang niku jarene jenenge Gang Doli.
Kula tenggene Gang Dolin niku lho kula nggih tasih jilbaban utara kula mboten jawa napa-napa. Akhire kula niku diwarai kalih kanca kula bareng diwarai. Bareng kula niku diwarai kula niku ken jajal. Pertama kula niku wedi ning bareng dipaksa akhire kula njajal. Bareng kula rasane ternyata enak. Nggih, bareng enak akhire kula napa dadi penggawean kula, Pak D. Akhire kula sah dadi begenggek tenggene Gang Doli. Asline jeneng kula niku nggih Senes Syahrini. Jeneng kula niku asline Sarinem. Sarinem lah kok saiki iso dadi Sarinem kuwi piye lho critane? Nggih enten critane. Piye? Dados bareng kula dadi begenggek tak dateng Doli. Kula niku diarani bocah sing paling ayu sak Gang Doli. Tur kula niku sing paling laris saka genggek-genggek liyane, Pak D. Sebabe napa? Pelanggan kula niku lho mboten gemen-gemen. Ora gemen-gemen piye maksudmu? Pelanggan kula niku lho pejabat-pejabat. Pejabat-pejabat nggih. Contone pejabat kaya apa wae? Enten kadang-kadang niku Mbah Lurah. Babinsa, Kapolsek, polisi ngeten niku lho Pak D. Terus Pak RT, Pak RW niku genten lho Pak D. Sik, kok Mbah Lurah barang iki lurah kondi lho Nduk Cayu. Nek kula mireng niku pokoke lurah saking Trenggalek. Tapi lurah sinten saking desa pundi kula mboten ngertos. Oh ngono ya Nduk ya. Nggih Pak D. Makane tarif kula niku dhuwur, kula paling payu. Makane mergo saking payune kula, kula niku diarani primadonane Gang Doli. Lah, nek kula duweni titel primadonane Gang Doli karo jeneng kula Sarinem jarine ora matok, makane jeneng kula niku kali kanca-kanca kula diganti dados Sahrini. Sahrini niku nggih enten artine lho Pak D. Artine apa Nduk? Syahrini niku tegese syahwat rino wengi sing ngangeni Pak D. Makane pelanggan kula niku ya sering bolak-balik mergo ketagihan. Ning Pak D salah sawijining dina, tarayo menungsa niku mesti sawaya-waya bakal tiba apes. Salah sawijining dina nalika kula niku nembe nglayani pelanggan kula. Lah kok weruh-weruh lawang kamar kula nembe nglayani pelanggan kula. Lah kok didobrak Pak D? Didobrak kali Satpol PP gurine enten Bu Risma. Kula wedi, kula melayu golek slamet. Kula wedi nek dicekel kalian Satpol PP, makane kula nggih mboten sempet nulungi bondo-bondo kula. Makane saniki kula nggih mboten gadah napa-napa. Napa malih kula natos mireng. Natos mirung ceramahe Dek Karida. Sapa wonge kok senengane hoho hihe kiku-kiku kambek sing duduk nggone hake. Kuwi mono besok ning akhirat bakal dilebokne ning nggone geni neraka. Nganti ajur. Kula wedi Pak D, kula wedi. Makane kula pengen tobat mumpung niki tasih bulan Sawal. Kula pengen tobat Pak D. Kowe pengen tobat? Nggih, tobat ya. Nggih, maca istighfar ping telu ayo ndang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sampun Pak D, ya saiki nek wis tobat Nduk, saiki gawe klambi sing tertutup salin ora matok. Nek wis tobat kok dadak gawe klambi ngene iki ora matok. Ngoten nggih Pak D, nggih pun kula tak salin riyen tak gresek klambi kula sing muslim riyen nika. Ya jajan dang golek ana. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Nduk, leh ayu. Nggih Pak D, matur suwun. Ya, ngene Nduk, nek ka awakmu saiki wis tobat nek karo jenengmu Syahrini ora matok. Umpama jenengmu tak genti ngono piye Nduk? Digentos. Badhe jenengan gantos napa Pak D? Nek saiki jenengmu Syahrini tak genti Sarinah Joda ngono piye Nduk? Sarinah Joda niku nggih enten artosipun Pak D. Yo enek. Artinipun napa Pak D?
Sarinah, sarinah kuwi tegese saiki wis mari saka penggawean sing ora genah. Joda, jujur di dalam dada. Dadi jeneng kula saniki sarinah joda nggih Pak De. Heeh, nggih pun matur suwun Pak De. Kula badhe nyuwun pamit. Ketingale kok sibuk, nek ngoten kula nyuwun pamit mawon nggih Pak De, matur suwun. Kula ngaturaken sedaya kemawon minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Kula nggih badhe pamit. Kula nggih badhe pamit nek ngoten, monggo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah niku logam, urunge nyanyi kok nyanyi nah. Loh, niku lho sing jenenge contonipun halal bihalal. Halal bihalal niku nggih ngoten niku, saling maaf memaafkan. Ning ngeten Bu, Pak. Halal bihalal niku enten nggih namung dateng Indonesia mawon. Halal bihalal niku enten namung dateng Indonesia mawon. Dateng negara Mekah, Madinah, Timur Tengah niku mboten wonten. Dados enten nggih namung dateng Indonesia mawon. Neng nang apa to kok dadak dienekne sing jenenge dadak dienekne sing jenenge halal bihalal. Niku nyang apa to kok dadak dienekne? Sebabipun menungso niku al insanu mahalul ghotawan nisyan. Menungso niku panggonane salah, luput lan dosa. Lah menungso niku duweni salah, luput lan dosa marang rong macem. Setunggal dosa maring Gusti Allah, sing loro dosa sing nomor kali dosa maring sapadaning menungso. Sing nomor setunggal nek dosa maring Gusti Allah, carane pripun? Nggih menika carane kanting tobat. Tobat lan nglakoni sedaya perintahipun Gusti Allah, ngedohi sedaya laranganipun. Khususipun nglakoni salimang wektu sedina sewengi, isak subuh, dhuhur, asar, maghrib kanthi tertib. Syukur berjamaah ana musala lan masjid. Makane Bu, Pak, nek krungu kenongan beduk ditabuh yo ndang budal ning gone masjid musala, nggih. Kentang bedok niko Bu, Pak, niku ora mau dipajang terus ditutuki tok mboten. Niku yo enek karepe enten maknane. Napa karepe? Kentang karo bedok, kentang. Tang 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 tang. Napa kok bengok-bengok? Kentong karo bedhok kentong tong tong. Jebol. Apane? Mikir walah Bu, Bu Pak tangane kari daki lo sepira mandak yo ngene. Ora-ora nek jebol mandak jebol gampang enek mbalurah. Ngono lho dadi ya ora-ora nek jebol. Kentong karo bedhok kentong. Tong. Oi. Wong-wong desa gador. Woi, wong-wong desa gador ndang lebono masjid musolane oi. Mergo isih kotong, rotong, kotong. Bareng ngono bedoke muni deng, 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 deng. Oi, wong-wong desa gador, ndang lebono nang masjid musolane. Oi, mergo isih sedeng, deng, sedeng. Ning, oi, wong-wong desa gador. Nek krungu kentang bedhok krungu azan kok ora budal ning gene masjid musala, berarti termasuk wong sing kocelok kentuk lan gendeng lan gendeng lan gendeng gendeng gendeng. Ngono. Makane ben ora diarani wong sing kocelok kentuk lan gendeng, nek krungu kentangan bedhok ditabuh krungu azan yo ndang budal ning gene masjid musala, nindakake salat berjamaah. Oke. Okay? Oke. Okay.
Sebabipun saat berjamaah niku sang perintah Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu waqimus sholata wa tuzakata warka'u maraqi'in. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah salat, tunaikanlah zakat, dan rukuk dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Tegese rukuklah bersama orang-orang yang rukuk niku tegese nglakoni salat berjamaah. Neng sing Gusti Allah maksud dateng mriki mboten salat berjamaah dateng dalem. Mbah karo bojone putra-putrine mboten. Ning sing Gusti Allah maksud dateng mriki nggih menika nglakoni salat berjamaah dateng dalemipun Gusti Allah nggih menika masjid lan musala, salat berjamaah. Selama telinga ini masih mendengar panggilan suara azan, tapi kok jenengan malah pilih salat ning omah, mbah kuwi salat dhewe utawa salat berjamaah. Salatipun panjenengan dateng omah boten ditompo kalih Gusti Allah. Mus pro. Dados telinga ini masih bisa mendengar panggilan azan kok tetep malah milih salat ning omah. Salatipun panjenengan mus pro. Niki wonten cerita. Zamanipun Kanjeng Nabi, Bu, Pak, coba jenengan mireng ni. Zamanipun Kanjeng Nabi enten simbah sampun sepuh, wis tuwek, tur mripate niki wuto. Mripate wuto, omahe tebih saking masjid. Nek arep ning masjid kudu nglewati hutan sing kata hewan buas. Akhiripun simbah niki lapor, lapor dateng Kanjeng Nabi. Assalamualaikum Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam, Mbah. Ngeten Kanjeng Nabi, panjenengan lak ngertos kula niki sampun sepuh, tur kula niki mrip kula niki duweni mripat ingkang sampun wuto. Jarak tempuh masjid saking dalem kula niku nggih tebih. Menawi kula niku bidal dateng masjid, kula kedang lewati hutan sing banget-banget medeni akatah hewan sing saged mawon nerkam kula sak wayah-wayah. Pramila Kanjeng Nabi kula ijin menawi kula nglampahi salat dateng dalem pareng napa mboten. Pripun jawabipun Kanjeng Nabi? Nuwun sewu, Mbah. Panjenengan tapi tasih mireng nggih panggilan azan saking masjid? Tasih Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi? Jenengan wajib bidal. Lho. Jenengan wajib bidal, bidal dateng masjid. Lho, niku mergo saking banget e penting lakoni salat berjamaah dateng masjid musala niku nggih ngeten niku. Makane marilah kita berusaha salat berjamaah dibudayakan. Oke. Oke, sing nomor setunggal salah luput dosa marang Gusti Allah. Sing nomor kalih salah dosa marang sapadaning menungso. Pramila sing jenengi halal bihalal, marilah kita menghalalkan segala ganjalan yang mengganjal di dalam hati kita. Sing napa rumangsa duweni salah ya gelem njaluk ngapura, sing dijaluki ngapura ya gelem menehi pangapura. Jenengan sampun badan kalih tanggi-tanggi nggih, Bu? Sampun alhamdulillah. Muga-muga nek enek sing musuhan ya ndang padha halal bihalal bendang iso rukun bersatu. Allahumma amin. Pun paham nggih babakan halal bihalal nggih, Bu nggih? Alhamdulillah. Lho, niki lho ngomong perkara babakan halal bihalal sing ngaji kula Dek Karida. Dek Karida kalau wau ngaji ndamel wayang, nyang apa to Karida niku kok nek ngaji kok mesti nggawa wayang? Sebabipun kula niku tiru-tiru, niki ciri khas Dek Karida. Kula niku tiru-tiru dakwahe para wali-wali songo, khususnya jeng Sunan Kalijogo. Sian jeng Sunan Kalijogo oleh dakwah niku dadi dalang yang gawa wayang, Bu. Sanyata para wali-wali songo niku ahli makrifat mulane ya adil, rahmatan lil alamin lan wicaksono. Makane Karida sak niki pengin tiru-tiru dakwahe nganggo wayang. Le, tiru-tiru dakwahe para wali-wali songo, ngomong perkara babakan wali. Monggo awake dhewe kudu tansah eling marang sejarahipun wali. Aja ponirah, aja padha ninggal sejarah. Sejarahi sinten? Sejarahipun nggih menika para wali-wali songo yang telah menyebarkan agama Islam di bumi Nuswantara. Setuju? Setuju? Halo. Hai. Lho, para wali-wali songo tinggalane wayang. Contohipun para wali songo gawe wayang
niki lo wayang gunungan, lo niki gunungan, niki sing damel sinten, niki sing damel nggih menika nggih para wali-wali songo jeng Sunan Kalijaga. Gunungan iki lo enten falsafai, nopo gunungan, gunungan iku tegese salugune dununge wong urip ibarate wong lelungan. Gunungan salugune dununge wong urip ibarate wong lelungan. Dados Bu, Pak, adewe urip ana ngalam donya niku ibarate wong sing lunga, sing sawaya-waya bakal balik mati, mati dening Allah Subhanahu wa taala. Lah matine teng pundi nggih menika teng kuburan. Lah gunungan. Lah gunungan iku uga ana sing ngarani wong Jawa uga ana sing ngarani kayon. Kayon niku saka tembung basa Arab hayon. Tegese hidup atau kehidupan. Makane gunungan niku digambar lancip kaya buceng. Buceng niku tegese nyebuto sing kenceng, nyebut asmaning Allah Subhanahu wa taala. Le gunungan. Lah gunungan kalian jeng Sunan Kalijaga temriki digambar. Niki digambar le jenengan persani. Teng mriki enten gambar banteng tukaran karo macan. Banteng tukaran karo macan tegese napa niki gambarane sifate menungso sing kadang-kadang kaya kewan le sing kadang-kadang kaya kewan tukaran perkara rebutan kedonyan masyaallah makane nek perkara babangan donya ndang milih ae ngalah daripada sifate kaya kewan gladrah nggih Bu nggih nggih Pak nggih le niki lah sing tengandhap niki gambar buta loro gawa godho gawa pentungan. Niki gambarane napa? Niki gambarane malaikat nukar lan nakir sing besok bakal ngepuki manungsa sing ora tau ngibadah maring Gusti Allah. Dikepuki ning gone jero ning kuburan, makane ben ora dikepuki karo malaikat ya dadi wong sing ahli ngibadah. Lah teng walinge niki enten gambar buta utawa banaspati. Banaspati utawa buta diobong ning gone geni. Niki gambarane geni neraka. Niki napa? Besok menungsa sing ora tau ngibadah maring Gusti Allah, besok ning akhirat bakal diobong dadi bolone banaspati utawa buta diobong ning gone geni neraka. Lho, niki lho gunungan. Salugune dununge wong urip ibarate wong lelungan. Lah, gunungan niku nek dateng pewayangan biasane sebagai penghantar ngancik goro-goro biasane dalange suluk biasane nalika arep ngancik goro-goro dalange suluk ngeten suluke sangsaya dalu arara sabyor kalintangku madhap titisonya tengah wangi lumyang gandaning pas pita kalenggianing putyani ira sang dwi jawa rambrenge ler suaraning madu brantah manungsung sarining kembang terus disusul karo sindene sindene ngeten witing klopo jawata e ngerjo podo owe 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 terus disusul dalangi malih pripun roheng mongso madya laras laras gatining kondo kudut ku medhap kadya kedheping kenyok kang tiri kromo karana karuna datan karena rorong pajreng siti tidem remanem pranaweng triloko kanang candra kirana harum endah angel pinarbaweng surya ratri sinawang kitane bramono ingkang kapadaning sih dupi mangkono wis titi wanci ngancik jaman goro goro jaman edan ake wong jogen dong lali syukur tindak kufur tan rimo ing pahande asor mring bucu ing setan nges tiang koro hangumbar mungkar murko salireng laku atikung
gong adi kang adi kuno. Koro, koro. Kula mungkin nek muni goro, goro. Jenengan bareng-bareng jawab kompak banter. Goro, goro. Ngeten nggih? Oke. Yo, percobaan ke. Goro, goro. Jenengan jawab goro, goro. Oke. Oke. Yo. Goro, goro. Yang ngono kuwi nek saking semangate yang ngono pengati selalalalalaken. Iya ya selalaten maksud iki. Baleni male nggih goro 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 banter kompak oke. Yo monggo goro goro. Goro goro sasi Ramadan. Sanyata isih akeh menungsa sing senengane padha padudon. Padudon goro-goro rebutan wadon sing rupane ayu moblong-moblong direwangi-direwangi ngedol omah pawon karo dulur ora akur lan tukaran jebulane lah kok padha rebutan warisan gador ngenten ngoten niku anten jan gador gador. Masya Allah, zaman saniki zamane wis rusak, morale wis sesat, bukti nyoto, ono cerita, ono anak gugat wong tuwa nganti 1,8 miliar, enten apa mboten? Sanyoto anake sing wedok ya gawe jilbab mantune sing lanang jarene ya ustad. Lah nek ngono kuwi jenenge jilbab lan ustad bejat masya. Masya Allah. Sing dadi pejabat ya tansaya nekat. Wis sugih dadi pejabat kok dadak nyambi dadi penjahat. Padha jamaah korupsi paling duwete rakyat. Saiki konangan karo malaikat KPK mlebu penjara bojone papat kabeh padha minggat alhamdulillah. Goro goro. Balani neh kurang kompak. Goro goro. Goro goro saya ndadra. Akeh menungsa wis padha lena padha tumindak angkara ora peduli marang agama. Bukti nyoto akeh menungso ora gelem tumindak nglakoni sholat lima jarene repot repot mikir donya ora ngelingi sanyoto nek wis mati tumpakane ya mok trimo bandoso harta tahta wanita toyota dan narkoba bikin manusia terlena imannya. Wamal hayatud dunya illa matal ghurur. Dunia adalah kesenangan yang memperdayakan. Manusia di zaman sekarang sudah diberi nikmat banyak oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak menjadi orang yang syukur nikmat tetapi malah menjadi orang yang kufur marang nikmat. Manusia di zaman sekarang banyak menjadi orang yang ingkar ingkar akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ingkar, tepuk tangannya mana dong? Capailah olehmu kejayaan dunia, tempunlah olehmu akan ilmu dunia. Tetapi satu hal janganlah engkau lupa, tempunlah olehmu akan ilmu agama. Supaya dirimu jadi bahagia di alam dunia dan di alam baka. Biasa manusia mudah menjadi ingkar apabila dirinya sudah merasa pintar. Katanya agama itu dongeng belaka, kepada
Tuhannya dia tidak percaya. Tunggu saja nanti, apabila kau mati, sungguh azab Tuhan sangat menggilakan. Setetes air di lautan, kalau dibandingkan dengan kepandaian Tuhan. Tutup lebar-lebar matamu itu dan lihatlah betapa kebesaran Tuhanmu. Tidakkah kau lihat bagaimana langit ditinggikan, gunung ditegakkan, dan bumi dihamparkan? Biasa manusia mudah menjadi pintar apabila dirinya sudah merasa pintar. Katanya agama itu dongeng belaka, kepada Tuhannya dia tidak percaya. Tunggu saja nanti, apabila kau mati, sungguh azab Tuhan sangat menggilakan. Ilmumu bagai setetes air di lautan, kalau dibandingkan dengan kepandaian Tuhan. Coba kau buka lebar-lebar matamu itu dan lihatlah betapa kebesaran Tuhanmu. Tidakkah kau lihat bagaimana pohon ditumbuhkan, air diturunkan, dan bumi ditumbuhkan? Biasa manusia mudah menjadi ingat, apabila dirinya sudah merasa pintar. Katanya agama itu dongeng belaka, kepada Tuhannya dia tidak percaya. Tunggu saja nanti, apabila kau mati, sungguh azab Tuhan sangat menggilakan. Tepuk tangannya mana dong Bu, Pak? Alhamdulillah niki nuwun sewu sedaya kelepatan nyuwun pangapunten menawi niki ndek wau Dek Karida datangnya telat. Nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Niki sebabe sampun siang nggih dereng salat zuhur nggih. Niki sampun meh jam kalih nggih Bu nggih. Jenengan tasye pengen mirengaken kula ngaji napa sampun dugi mriki mawon? Tasye tasih nggih pun kula tambahi sithik-sithik nggih Bu nggih. Ben aprehe lega seneng oke. Kula ngomong malih perkara babakan wayang. Wayang Bu, kula niku teng mriki nggih mbeta wayang Semar. Lah niki lho Semar. Kula niku tiru-tiru dawuhe para wali-wali songo. Makane kula mbeta wayang, contone niki wayang Semar. Semar niku gambarane para wali-wali songo. Gambarane napa Semar niku gambarane kiai alim ulama. Lho niki lho Semar. Lah Semar niku ciri khasé ngeten. Lae bregegek ugek-ugek sadulita humel-humel lae. Niku ciri khasé Semar. Lae bregegek ugek-ugek sadulita humel-humel niku yo enten artine. Artine napa? Lae niku tegese la ilaha illallah. Bregegek ugek-ugek sadulita melhel-mel. Bregegek niku tegese lungguh anteng ora kojah. Bregegek ugek-ugek ora usah diugek-ugek mergo saking antenge. Sadulita. Sadulita niku napa to? Sadulita niku niki lho. Drijine Semar. Drijine Semar dulit maju.
Dulet maji, maju tegese napa? Sadulet, dulet. Sadulita tegese azhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hemel niku napa? Hemel niku nggih menika gremeng wiridan ya la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, Allahu akbar alhamdulillah lan sak liyan-liyane. Lho, niki lho Kelurahan Semar. Gambarane kiai alim ulama jlentrehane ya dawa. Nek penasaran ya sok ngundang omaneh. Oke. Kula Dek Karida badhe ngaturaken minal aidin wal faizin sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Kebenaran adalah mutlak milik kami, kebenaran adalah mutlak milik Allah. Semudah-mudahan ridhanya Allah kita semua dapat berjumpa lagi insyaallah. Ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Niki acara yang terakhir nggih menika doa penutup. Ingkang kajiban doa penutup sinten nggih? Oh langsung. Oh nggih, monggo. Marilah pengajian pada siang hari ini kita tutup dengan bacaan doa rumiyin nggih Bu nggih. Biridha Allahi wa syafaati Rasulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Barakallahu fi ilmina, barakallahu fi hayatina, barakallahu fi mautina, barakallahu fi rizqina, barakallahu fi baitina sakinah mawaddah wa rahmah. Rabbana hablana min azwajina wa dhuryatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu 'anni. Allahummaghfirli dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo pengajian siang niki kita tutupkan tiwausan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi ridha Allah kita semua insyaallah dapat berjumpa lagi insyaallah. Ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tidak beranak dan tak diberanakkan. La ilaha illallah. Oh,
mengapa kau tuhankan manusia? Mengapa kau menuhankan benda? Janganlah kau menyekutukannya. Janganlah kau menduakan dia. Alam dan isinya, semua ciptaannya, tiada satu pun yang menyerupainya. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tempat menyembah, tempat meminta. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tidak beranak dan tak diberanakan. Ya ilaha illallah, ya ilaha satu.